Nyuwun pangapunten menawi mangke atur kira kula boten ngepasi wonten ing kahanan. Wiwit kula mrangkane Yayi Kembang Pinangka nata wonten ing Kadipaten Pati Pesantenan rikala suwau tasih alas pepundhutan sak menika dados kita raja ingkang ageng kados mekaten. Alokipun sedaya kawula menika mboten ngemungaken wonten kita raja saking pucuking arga mandhap wonten ing Karang Pradesan minggah wonten ing kita raja menika sami alok remen sanget malah kaporo pagesanganipun sami mubra-mubra labur matu. Rumaos bombong, rumaos pang, sarang kula medhang taken. Ingkang dados atripun Kakang Patih Arya Kencana. Meningkatkan kula saged tamastani. Menawi pagesanganipun kawula wonten Kabupaten Pati. Menika sampun sami nyam kabagyanipun sang Kadito sandang papan lan pangan. Kawula ing Kabupaten Pati boten kekirangan. Nanging semanteno Kakang Patih Arya Kencana. Dados pundi ya ibu? Senajan to kalodangan ing wedal menika pati ketinggal ayam-ayam lan kito. Nanging kula caos pemut dumateng Kakang Patih Arya Kencana. Sampun ngantos wasana ingkang tentrem kados ngaten. Menika badhe pun ginakaken tiyang-tiyang ingkang boten remen dumateng Kabupaten Pati. Saya-saya jumeneng kula minangka pati wonten ing Kabupaten Pati. Mugia kersa Kakang Patih Arya Kencana kebak ing kawaspadan dekang. Kula kinten mboten badhe kelampahan menawi to sedaya kawula wonten ing pati menika sami guyub rukun manunggaling kawula lan Gusti kados ingkang sampun dikaturaken menika mratelakaken menawi to Yayi Kembang anggenipun jumeneng nata wonten ing Kadipaten Pati tansah dipun sinengkuyung para piyanggung dipun sembah sagunging titah wonten ing Kadipaten Pati. Nanging kemawon kula namung dapur caos pepemut menawi Yayi Kembang kalipyan kula ingkang caos pepemut ngenani rikala pati pesantren dereng dados kadipaten. Monggo kula aturi mut rikala semanten tasih alas pepundhutan kathah wilanganipun penggedhe-penggedhe ingkang sami guyub rukun gotong royong sengkut gumregut sami sareng-sareng mangun ngantos kedadosan pati pesantenan. Nah, pramila saking menika Yayi, ampun kalepian kalih penggedhe-penggedhe ingkang sampun gadah lobala tumrap pati pesantenan. Alas Kemiri kababat sak menika sampun kedadosan kita guru pati ingkang ageng. Nah, menika mboten ngomongaken kula pribadi. Menika leres. Nanging awit saking beban punipun para empu-empu lan penggedhe wonten sakiwa tengenipun Alas Kemiri. Kula badhe lakwadil lan wicaksana. Kula mboten badhe kesupen kalian para penggedhe lan empu ingkang sampun ngorbanaken jiwa raga bondo lan donya mung kangge nyengkuyung anggen kula babat Alas Kemiri satemah dados negari pati pesantenan. Mila saking menika kan monggo sami sesarengan hancep to karukunan ing pamrih menawi to pati menika sampun tentrem tentrem bakal nukulake ayem menawi sampun ayem menapa to ingkang dipun penggalih namung setunggal kamulyanipun kawula. Kula mboten kepingin mulya pribadi nanging kawula ugi nderek kraosaken kan. Amin. Sowan. Kula ing jam sowan. Sampun sinten kula.
sampuni penunggak. Selamat lan wilujeng. Suwanipun Kakang Sumali wonten ing Kabupaten Pati. Haris ing sambikala. Namung sungkem kula mugi katur kanjenge. Dawuh. Dadosaken tandha pitakon jroning manah. Dene Kakang Empu Sumali boten tinimbangan rawuh wonten ing Kabupaten Pati. Rawuhipun Kakang Empu Sumali menika sepisan menapa kapang dumateng keluarga wonten Pati menapa wonten wigatos sanesipun. Sowan kula wonten kawigatosan kanjeng. Namung kawigatosan kala wau sambung kalian kanjeng Hadi Pati Kembang Jaya. Menawi to wigati kala wau mujudaken wewadi, monggo kula kanthi wonten gandhok wingking mangke pirembakan kalan kula. Wah, boten wados. Saestu boten wados kanjenge. Menawi boten wadi, mugi kersa Kakang Empu Sumali enggal matur cek men dipun pirengaken satung para nayaka lang sentana wonten Kabupaten Pati. Soan kula mriki ngamung kula badhe nagih utang. Nagih nggih. Nggih. Nuwun sewu nggih Kakang. Nggih. Saking pangraos kula kok kula menika mboten nate utang kalian Kakang Sumali. Senajan to Pati menika negari enggal betah akan raget kangge memangun negari nanging upami kula utang menika mboten kalian Kakang Empu Sumali kula badhe utang kalian Tanggi Padmacanegara lho Kakang. Ampun kelentu ing penampi panjenengan kagungan utang kalian Sumali mboten utang wujud arta. Wah, mboten kanjenge. Lajeng utang kula dumateng Kakang Sumali utang menapa to Kakang? Panjenengan kagungan utang kali Sumali nggih menika utang janji. Utang janji? Nggih. Nggih. Janji ingkang kados pundi Kakang? Menapa panjenengan kasupen napa pancen nglali? Nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu Kakang. Nggih. Kula mboten nglali. Nanging pancen kula niki estu lali Kakang. Wah. Menawi ngaten kepareng kula matur kersanipun panjenengan gambyang sambet dumateng atur kula ngenani utang janji panjenengan dumateng Sumali. Dumanggaken. Nuwun sewu lho nggih. Nalika babat Alas Kemiri Teges Pati dereng kados naton satunggaling dinten wonten kejadian ingkang elok tegese aneh nanging nyata sedaya tiyang sami bingung jalaran wonten wit randu ajengipun pitung rangkulan menungso sinebut randu Kumbara. Anehipun randu Kumbara ditebang rupa tinggal noleh jenggelek urip melih emot ambutan. Oke. Sampean nderek nyeni lho. Iya iya Sumali aku ngerti. Saben randu Kumbara ditekor ambruk tinggal telung jangkah ngadeg urip melih. Panjenengan nalika semanten nggih nderek bingung to. Terasane panjenengan sayembara
dumateng sinten ingkang saged ngrubah akhir Randu Gumbolo rubah mboten tangi urip melih menawi babat Alas Kemiri rampung badhe nampi ganjaran bumi buta kulon negara gitu pembutan sampeyan emot apa mboten? Iya, iya, sumpah. Nah, ingkang saged nebang ngerubahaken Randu Gumbolo Empu Sumali kula tiang kaleng kula to lah saking menika krana kula saged mupu saingkara reneng pati pun dados ngaten panjenengan sampun madhep adipati mila kula nyuwun bumi buta kula negara sak layang sertifikatipun sowanipun Kakang Sumali nggih to namung kepengin nyuwun ganjaran bumi buta kula negara nggih Kang Pati menika negari enggal. Monggo negari enggal menika mbetahaken ragat ingkang boten sekedhi. Kula gadhah sesanti. Nata desa mangun negara. Menawi to desanipun sampun tumata, negaranipun tartamtu badhe kuncara. Mila saking menika, Kang Kulaturi Kakang Sumali menika nyebar godhong para sabar sawentara. Kembang jaya mboten badhe lali. Kembang jaya badhe nyaosaken bumi butak kula negara awewaton pati sampun tumata Kakang. Nuwun sewu. Perkawis pati ajeng mangun. Niku mboten urusan kula. Kula mboten mudeng dibangun yolah mboten gelah kula raroh. Ning perlu kula namung kula nyuwun bumi butak kula negara jalaran kula ingkang saged mupu sayembara. Oh ngaten nggih menawi to Kakang Empu Sumali menika kanti raos meksa kembang jaya badhe paring pamangsulan ngenani panyulipun Kakang Sumali kembang jaya semoyo cilike 10 taun gedene 20 taun mangke bumi butak kula negara badhe kula caosaken dumateng Kakang Empu Sumali. Wah, niku semoyo panjenengan. Cilike 10 taun, gedene 20 taun. Niku mboten semoyo nak niku arep mloro wong nak niku. Lah kula niku pun tuwa. Lah semoyo kok sedelok lan cepete 10 taun. Ana suwene 20 taun, lah kula ra serak mudhur ngalor dipatoki loro. Wah, mboten gatuk ngoten niku. Anak sampean sing semoyo penak, lah sing ngenteni niku. Mila ngaten, kula sowan mriki, kula mboten butuh disemayani. Bagune bumi butak kula negara kula jaluk sakniki entuk nggih kula jaluk sakniki ora entuk kula jaluk sakniki mboten mawon gampang-gampangan Kakang Sumali awuh panguwasa pati menika wonten astanipun kembang jaya diwenehke lan ora gumantung marang kembang jaya menawi Kakang Empu Sumali menika meksa dumateng panguwasa
Kembang Jaya badhe atur pawangsulan. Bumi mbutak kula negara boten badhe kula paringaken Kakang Empu Sumali. Dipun kukui kula kukui ora dimeneno Sumali aja kaget patila. Nyuwun pangapunten ngantos kula kumelancang Kyai Kembang. Tenanipun boten kados pas kula mumpu ing tamu boten ketangkep kasebut Kakang Sumali kok gadah pelabuhan. Boten kadhaten Pak. Upamiyo iki dina akhire Sumali nesgul. Merga kaya-kaya tak sulayani. Napa-napa. Nek sampun to, kula nyuwun jumateng Kakang Patih Arya Kencana. Monggo dipun tuta lampahipun Kakang Empu Sumali menawi saged karembang sarmaris menawi to kiyambakipun boten kalani purbolan wasisa. Kula ngaturaken dhumateng Kakang Arya Kencana. Kulau yang kan berdiri pipih sedaya kemindahipun Sumali. Nah, tenyon pak. Pak juga itu, ayo. Dati lagi Sumali. Oh, angin selama jauh. Saksine yo awake dhewe. Saksine to upama ana kedadian apa-apa karo Kakang Sumali, awake dhewe kudu sabela karo Kakang Sumali. Oh iya, jelas. Wah, aku yo ora arep njaluk bagian akeh sithik wis trimo. Awake dhewe ngenteni ning papan kene amarga Kakang Sumali munggah ning pendopo mesti nampa ganjaran. Yeah.
kare meneng. Lho we. Ganjaran. Omong, ganjaran. Omong rawe. Kang Sumali, aku njaluk bagian ganjaran, Kang. Kowe iki lho dadi apa kok serak bareng lho dadi apa? Sing bener. Kang Sumali. Aku njaluk bagian ganjaran, Kang. Jangan. Oh, tamu. Iya. Kor kowe. Kowe njaluk ora? Aku ya njaluk, Kang. Kowe njaluk ta ora? Iki. Aku njaluk 2 meter persegi gak popo, Kang. Iro. 2 meter persegi gak popo. Are mung ki opo? Yo nggih WC. Piye? Kowe njaluk neh. Sopo sing njaluk neh? Sing apa, Kang? Njaluk ya ora akeh wae kok. Ha iya. Nesu iki piye, Kang? Ngono ate mbok agahi dhewe le, Kang. Bumi mbutak kula negara ki tembane jebar lho Kang. Ngono aja mbok agahi dhewe. Kowe wis entuk ganjaran wae kok. Aku ibarate macan turu do mbok gugah. Kenyataane yo lali kok. Kowe do ukrek-ukrek. Bombo ajani. Njaluk bumi mbutak kula negara. Ya ora tak elingno yo kowe lali yo. Kowe iki omong apa iki? Piye? Yo kowe ora tak. Ora karo nuruti kowe. Aku munggah ing pati ketemu Kanjeng Kembang Jaya. Njaluk bumi mbutak kula negara. Ya. Adin ku nek diwenehi kowe tak dom sithik-sithik. Ben aja ora lu ngrasakno. Ning nyatane kowe ora ndi bejo. Tak jaluk bumi buta ora diwenehno.